Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur sehat nggih Mbak Apri. Sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame gek ndalu menika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Aduh nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Nah, gitu, kapan Jenengan tasih kemutan kalih kanca niku Nggih, elok. tasih ngoten, kok nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun crita napa? Nggih critane. Lapun ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku PKN. program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho, nggih to. Nggih. Lah kula niku sire rak ajeng dianu Mas Imam. Tujune kula terus dilindungi FKUB. Nggih. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek, Mas Imam. Nggih. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngrokno yoga-yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku iki lho paribasan MOU ku nek nderek, Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga-yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wong suweke kok dadak, tuweke kok dadak. Senengane. Dek puno ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine ban silatan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis penak. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku ki apa bintang tamu. Tak kira Niki wau dereng sekedap Mbak Apri jenengan mang mriko Mbak. Yo ngenteni dalang kondang urutan kan diajari lho. Rada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Kesampaian rapindo. Kula nderek penyanyi sepene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo, ten Ponorogo. Pengen dibagekke. Napa kula ki rumangsaku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Etutut ya madolke. Wong jere penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. Kok sik to, Pak Yoyo. Kok sampe nengok. Sik tak leganane. Nggih, kula bagekke. Nasional men mengakui panjenengan wak-lewak kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Min Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, saking dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya era. Kok sik tok urung wayahe sing sabar. Nggih, urung wayahe. Mau lah Sampun Mbak. kabeh mboten amuk dalu menika. Wih, dune montrat ora. Kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik tok. Bapak Dokter Andi Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganteni. Pokoknya bintang tamu sapa wae emoh njaluke Mimin direwangi salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyon kok. Kedap kula bagekke. Sajak tambuh Ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantung pakurmatan Mbak Apri. Sugeng rawuhipun nggih Mbak nggih. Sugeng dalu Pak Yoyo. Nggih. Tapi sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengane nggih. Kerukunan umat beragama. Ayo. Nggih. Wah. Iki kok ketoke aku ki cacar air apa ora ngene iki kok. Piye? Nggih. Oh, sinden pawakan begenggek iya ngono kok. Kok begenggek piye to? Pak Yoyo piye bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek lungguh semampir. Iki lho, malah nyapu dalan. Tau irone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra nggih ta wong agem nyamping. Wong wedok nganggo nyamping ra ya nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet.
jenenge Forum Kerukunan Umat Beragama. Nek iki sing didelokke ora babakan nek guru ayo jagatan medsos ka wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni ki ana kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kae anu trek rekote elek pamane. Lah Sukimen ki sapa? Lho, kira ngerti to? Iya. Aku carane SP, nang ngene SP. Obat. Jadi carane dengan polisi Intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bae kintel. Intel. Oh, intel ta. Intel. Kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh. Kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ning ono kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki ra iku mangkal ra ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang ra ya dadi malah. Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh. Sak gaduk kula, sak kamat kula. Sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu agama. agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tetapi keanekaragaman, paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa trah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik. Sing ora apik, sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon LDI, kae MTA, kae NU, sing ora nindakake sing ora gelem rukun, sing gawe cerah, gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane dhewe nganggo dalih agama. Sik, tak pedho dhisik. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki, soal iki soal beragama lho, aja main-main lho. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, kula takon. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to? Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, wis. Nek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok, Lek. Ning nggon pas sekat kae aku. Nek sekat malah gor indek-indek ora ngibadah kok, Le. Jenenge kok, Le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? Simbok mbok kula. Aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok, Sarki Simbok. Terus Simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Ning mesti ngelingke, Le tangise. Anu nduk. Nduk tangis. Anu nduk ngono ki. Le iki karo masku maksudnya. Telek Le Sukimen. Anu nduk. Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Kok disalahne lho. Nduk tangise. Subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Jarendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Salah satunya ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Ini kok pengalaman kula pribadi.
Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bukesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Ning bapake, ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak, ibuke Bukesi Mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Ya Le," ngoten niku. Mboten Ning rak ngurmati nggih, ngurmati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngeleng. Nek masalah muka kula lidandan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Anu sambel nggih pun demes. Mung nyon sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti rak ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas lho. Kecendaan banget. Nek wong sing ra ngerti sing wong iri dengki rak ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki aku ya gumun lho Lek. Gelang awet corona ngantek sak yaene kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Tukang Kecendakane sing ra ngerti wong sing ora seneng sing wong iri sing pikirane jahil metakil dengki srae mesti darani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadi lan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan dudu nggone. Berarti nggih mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Umpama kalungku iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok jelas. Kehormatan kok dikrawuk. Sampai kehormatanku rak ya kok. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan upama tok silang. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat koret. Nek kalung ngono paribasan digadhekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi, Nduk? Arah Nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Lah nek dian nganti aku lho, dhewe wong rene diblusuk kene Tegalan lho. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Sing ngaturke panglipur. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Unggul Pengging. Setiap malam Jumat. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD anu pirang tahun kae, Lek? Kae 5 tahun, 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Dipraktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek ra yo aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback ben eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nguatke rene. Ngalah. Ngerti ae dhisik. Wegah aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora digoneng panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jajar nopali lho. Kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, kula kalem to. Oh iya. Doel asukanya doel. Nempel maunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Laguku
kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Lah wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mula lihat kening licin, lihat bodi mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodha dalane werna-werna. Nggih. Mboten jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae dibayar duit palsu ngono. Aku ngamuk, Mas, piye to wis dosa kok dibayar duit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep ya ben ngono gitu. Lah wong kok ya wedok palsu aku jenenge kok ya wis dadi ya bener. Lah ya kono ya ngono was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mau wis dibayar duit palsu kok. Nek mboten nate, amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masukin nanti piring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redana kawan yuta. Nggih. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku merga kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses, ora ujug-ujug ongkang-ongkang lumbi krasa gumelan nanging berproses saka wit ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih, Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to, Pak. Nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, kali tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop kok ngoplok. Santai engko tak mong to nek ngadep. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngono ya iso to. Pinong ki gumun. Napa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Nek kok wis 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Leres. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetap ya, Le. Enak. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Pun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Wah nggih. Apa lora sesuk ora ono rekoso aku meneh. Lah kita ya bener kita saling melengkapi nek salah kebablasan nak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan apa? Telek. Kangen ku tanpa bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho aku bar disuntik malah rusak awakku aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho Le oh ya ana pengaruh mergane apa mergane nek kumis tipis ngono kuwi ya marake iso motivasi ya iso marake nglokro ya iso gumantung awake dhewe nyawange semengkorok donya kan digelar to Nduk wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso dadi njlomprongke ya iso bondo ki dienggo dana driyah ya iso
dinggo paribasan, dinggo angkara murka, dinggo ngeslot ya iso. Lho gumantung cara lho. Iya bener. Hotel ki nggo istirahat ya iso, dinggo mesum ya iso, gumantung gumantung oknumnya jadi jangan menyalahkan tempatnya. Oh iya. Kulino aja ya. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Gandeng iki ngambah laras dhuwur sumelangkul lek nganti Mbak Apri ora kuat men dipun bantu kalian gurunipun. Dasare bar loro, Nggih. bar loro mesti suarane sing laras dhuwur ra tekan. Iya. Niki nanggung laras dhuwur ra tekan, cendhek ngagor-agori. Gumun. Rene pilihane iku. Lah nggih, lar ngomong lah. Nggih, mila jenengan sing nutupi. Niki gur menang rai karo awak permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madolke. Besok ketoke le munggah swarga gur gelunganmu kok le. Lambene nek omong jan. Nyepelek. Ayo. Nonano. Ayo Mbak Mimin. Tilinganipun Kang. Rada budet wis tuwa. Apa enek sinden wos. Timarke tenan lho. Bu Kesi nyun pangapunten di sinasa penjenengan dosa ning rak mboten nyun sewu wis ora gampang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesi. Waslah wasanggonku nunggu. Kalau benjing munter piye? Apa larase iki munggah sak wilah ya Mas? Munggahane. Heeh. Tok gawe barang iki mau. Gulu menjingmu le pindah ning cengel iki mau. Waslah wasanggonku nunggu. Au. Kowe iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelaku. Mbok sing santai ngono lho. Apa ya rapake karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah keras. Nggih. Waslah. Semene apa ya? Ya, ya ora apa-apa. Waslah wasanggonku nunggu sliramu. Waduh. Nafase landung kok. Nek napas cekak mesti do medhot-medhot. Sliramu amung leledo. Lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen nek dijokne nyapa? Crimpet-crimpeti nek. Oh alah, biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juwair kok lek. Pak Juwair ya becik. Sesuk ade melu Pak Juwair lho. Iya. Sesuk bengi melu Pak Juwair lho kowe. Jajal pelek. Ora melu-melu aku. Ngelingana rikala tinake pungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. Kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri merga luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wau lek sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri. Lah kowe nggawa dolop kok tak mono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dhek tak nggo apa ora tak driyahke iki lho. Waduh. Nggo apa? Lho ngono. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup dhek 50.000, dhek sak juta tak nggo apa ora 900 tak sumbangke.
Paribasan digembel ra mendosol atau diguang ra kemerusak. Kae mbok sumbangke apa mbok nggo ngangsur Lek? Sebagian. Bosok. Ya sebagian nggo ngangsur, sebagian dienggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning-planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utang iku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae anu ingkang tasih sambetan kalian keluarga anu utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Nomor loro siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapitke. Mula kuwi lho dikupat kapitke. Lah, iya nggih. Ya nak kaki nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken duo sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Nopri. Ya Allah Pri, ya Allah. Anu cakepane piye? Cakepane piye? Cakepane piye? Wayah wengi udan grime sawes wis. Empung aku. Monggo rencang-rencang madangkar. Saatase tembang kangen ora tekan gone. Monggo, yuk dados. Nanjang buyung rino wengi Apa
tenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis sing sempul lewat kembang kangen iki wujud katresnanku. Nadyanto kula niki sering ketemu kali Mbak Apri ning tetep nggumun. Pripun? Jenengan len jogek luwese aduh luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Yaya. Serono Pak, serono. Mboten niki endah niki Edi niki Penny. Lho, endah nolek dadi kendange karo apa jenenge polahe awak ki kudu pas ngono lho. Nek wong dikarep ya ora kurangi palembono, nek rasane ya ora kurangi panacat. Lah kok malah kowe Lah kuwi ngaturake witing klapa sak lugune kok ya temenanan kok ya. Piye kakung nek ngalembono. Kowe iki aja bangga. Ngono ki malah tak onceki. Nek sing wong nalar sing wong lantip, sing wong sempati dionceki. Lah dialem kok malah bungai bangga. Ngono ki ndek pamrih, ora mudeng. Kulite iki jek enom angel dionceki. Kowe iki kok Maksudnya ngendikane beliau ki iso ditintingi dionceki diunggah udun ki aja ditelan mentah. Ora nalar pengalaman hidupmu masih. lah nek kowe sing dingonokke coba Mbak Mimin ki kok goyangane apik ngono piye? Lah rungono selama hidupku rungono wong alem aku ki. Selama hidup lho rungono wong alem aku ayu ngono ki rungono. Mboten niki wae ngangkel alem lak nembe Mbak Apri menawi Mbak Mimin waduh luar biasa. Jenengan niku egolanipun namung sederhana, alus, tidak perlu banyak gerak ning nyatanipun saged memukau para jim setan priprayangan. Sing penting aku ora masalah goyangi sing hebok, sing penting aku sex appeal ya. Sing kepir apa? Body language ki lho, kecil-kecil tapi lho, wah, kae kok lah. Dadi orang melihat ki wis imajinasine tekan ngendi-endi ngono lho. Lah kowe sek apir kok susumu daya ngulon ki kok. Sek apir kok susu daya ngulon ki. Tak kepruk dhewe lho. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri ngeten. Nggih. Menika wau wonten dawuh saking panitia mliginipun Pak Lurah. Pak Lurah, Pak nggih. Joko, nggih. Menika wonten Ananda Eko Marsono. Ananda Eko Marsono. Nggih, menika nuwun sewu tunanetra ning ngaten nggih. nggadahi swanten ingkang sae. Nggih, nggih. Lan kala mangsa ugi kepareng dakwah utawi pengaosan. Oh, nggih, monggo pengajian lho, Le. Mas. Nggih. Dipun caosi kesempatan. Nggih, supados minggah wonten pepanggungan. Monggo Mas Eko. Ayo, Dek Eko. Nggih, katuran minggah mriki, nggih. Singkir kisik, Nak. Nggih. Diaturake. Deduk. Neneng. Monggo Ananda Eko Marsono mriki. Assalamualaikum Mas Eko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Cahyo. Wah nggih, sampun ngertos kalian kula Mas. Kula subscriber Kuntadi channel kok Pak. Waduh, sembah nuwun. Sering mantau teng YouTube. Nggih, sering. Nggih. Nek dalu sering. Jenengan yo ngefan karo aku ra ya, Mas. Jenengan sinten to Pak De? Aduh. Suwantene putri kok suwantene putri meh dene ya Wanodya ta penyan menika kok Lah yo. kula wau krungu-krungu kok jarene sukumen blantik wedhus iki Oh, alah. Nggih, matur sembah nuwun Nggih, penyiar Mbak tresno Mimin. budaya. Nggih, pengen nembe ajar kok. Mboten napa-napa. Dek Eko api dalem saking pundi?
Kula saking cerak mriki mawon, saking Doplang. Oh, Doplang ki Lor Janti. Nggih. Apal Mbak Apri ya. Pripun? Jenengan kok apal? Apal no. Dibribek wong mriku riyen. Mriku kampung lele. Apri ki anggere kok Apri ki laris semen ngendi jebolane ndek pacar tukang son, ndek pacar pengendang jaipong, ndek pacar ngendi ternyata kok campur sari ngendi melu, ndek pacar penggerong. Nah, iki aja pomo menang karo Unik iki ya dadi pacare lho dhisik. Sekarang karo Unik galake. Dek kok badhe ngatur. Pengedan badhe ngatur kenapa? Napa nggih? Lagu Pepeling mawon. Oh, pepeling. Oh nggih, menawi ngoten malah trep menika wonten ing angkep areng ngersakaken. Sekedhap nggih Mas Iko kula waosipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula bala dhewe Eyang Kakung Mbah Umar katur kidalang ing pakliran menawi dipun keparengaken wekdal sakmenika ing limbukan nyuwun pepeling Slendra Sanga. Nggih. Kalian lagu tawi tembang titipane anak putu pelok barang nggih menawi ngangge bawa wonten piyantun ingkang mbawon nggih ngestakaken dawuh matur sembah nuwun menika ngersakaken pepeling trep menawi ngaten Mas Eko Marsono. Mas Eko nggih bawa ya Dik Eko nggih bawa ngidul karo bojone. Walah ndagel lho senengane. Bawa ki yo lah. Rukun Islam kang 5 puniki Taslim kan jawab nongke wiwitane. Niku sesi deman niku. Oh, iki mudeng kok. Berarti jenengan sok sesi deman soan berarti jenengan. Mboten kula kok gur tumbas. Oh. Malah katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun 5 pun niku syahadate kang angka 1 kang angka 2 salat dene kang telu Ramadan nindakno poso 4 zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Para lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Mas Eko Marsono luar biasa. Luar biasa. Sanget. Sak tembangipun? Nggih. Nggih. Mangke sesarengan kalian Mbak Mimin kalian Mbak Apri lan ugi Sinden Madangkara. Siap. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Mugi tansah ginanjar seger waras lan ugi barokah panjang yuswa. Amin. Monggo dados. La
yen wancine padha nindakake atan wis ngumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati cakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga dielingke yen wancine padha nindakake atan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama kelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga matur suwun kula ingkang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Mas Eko luar biasa ya sami-sami nggih napa melih ngaturke napa badhe ngaturke pangandikan napa Dik Eko badhe paring pangandikan paring pangandikan napa pun mboten sah ngomong akeh sampun matur suwun sampun dipun keparengaken derek sinau menika matur suwun sami-sami sembah nuwun jenengan suwantene kados Ki Gandawartaya malah Matur nuwun. Nggih. Sembah nuwun nggih Mas Eko Mas. Nggih, sami-sami. Terima kasih Dik Eko. Sami-sami Mbak Pri. Nggih, Lek, dianu Lek, dikanthi Lek. Nggih. Piyaine alus, sopan, ya ampun. Nggih, teh. Mbak Mimin lek gemati. Lek kowe iki kan mau dipakde-pakde iki ya ora kudu nyangoni kowe iki. Mbok sing perwira. Sekedap Mas Eko sekedap. Mas Eko sekedap. Bungah menika. Nika ajeng dipun paringi Mbak Mimin ini piyai blobo biasane minimal nggih gang 100 ngoten niku. Nggih. Nggih.
Nggih. Mriki-mriki kula tambahi enek penonton kerasane dalange cedhel ora nyangoni. Aku mrekitik aku ngene. Tampakno tampakno men di anu lah. Siji ya dicaoske. Kok 1000. Pak Yoyo Pak Mupeni 1000. Men ra munggah muda tampakno terus dicaoske, Dik. Iki nek rambu rangkung kok. Lho, Bu Kesi Pak Yoyo mesti diwilu-wilu senengane kok. Lambene. Lah to omonganku ra lidok to tenan. Menika dipun tambahi saking Pak Cahyo Kuntadi. Matur suwun Pak Cahyo, matur suwun muga-muga berkah barokah. Nggih. Mas mangdongakne kula sehat panjang umur Mas Eko nggih. Nggih, sembah nuwun, luar biasa. Gek ngoten niku gek Mbak Mimi nyangoni, Pak Dalang nyangoni, Pak Lurah ki gek ya nyangoni ra ya. Sampeyan aja nyerempet-nyerempet, Pak Lurah iki seksi sibuk ning kene apa-apa biaya. Lha kula pun ditenggani teng transit sak Pak Lurah le jagongi aku wis sak ngono jan aku. Mereka ora mung ping pisan pindho lho Pak Lurah ki ping ngantek ping sejinahe ono. Pak Joko niku. Nggih. Nek lak mesti profesional rampung beres. Rampung beres pun kula nggih ngangsur sasi wingi. Menika kangge perwakilan para kadang kepala desa. Nggih. Menika wonten Pak Santoso, Pak Kepala Desa Teras. Nggih, nggih. Katuran minggah panggung ya, Lek. Nggih, siap. Monggo Mas Santoso klinane nek aku ngaturi Mas ngene ngantek dadi lurah bareng ya keteltuh Mas lho aku. Mas Santoso mboten ngira-ngira raos hormat monggo Kang Mas. Monggo Mas Santoso. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni Mas Santoso ngaturan mriki Mas Santoso. Nggih, piyayine lho Jatmika. Nggih. Nek Mas Santoso ki ngancani awake dhewe ketok ya malah gur mung senep tok. Ya digoleki sing asli to pri Mas Santoso. Dikancani nduk winong apa nduk birgita ngono nek dhewe malah aku pekewuh dhewe to. Pak Santoso ki wis kulino nek karo wong ae sadurunge menjabat menjadi kepala desa rak nggih Pranoto Coro ya MC campur sari ya madeg campur sari. Lah ya lah nek aku seduluran nek Mas Santoso terus nyaman karo aku rak ya aku malah anu. Telek min. Lho nyaman iku nyaman berkomunikasi. Nyaman le komunikasi ngono lho. Nyatane Nyengkuyung nggih Mbak Mimin ki ya tenan kok. Prigen mugen tegen gelem. Niku wong atas kala wingi kula tangketke kalih Apri. Sipun. Anu nuwun sewu Mbak Apri, anu Mbak Mimin nek sesuk ya iso sowan to. Saged lho, saiki ora live TikTok aku ya ngono. Live TikTok. Nggih saplek bar meskram niku rada rasa-rasen. Operasi miyum menika. Aduh. Gak terkeragilan kan mboten saged sowan to nika izin. Nggih, matur nuwun Mas Cahyo. Nggih. Menika penontonipun nggih luar biasa, pancen estu kok. Wilayah mriki niku sayuk rukun. Alhamdulillah. Kados ketikane panjenengan iki kegiatan menika dipun sengkuyung kalian RT Kuweni, Piporjo, Tukangan, RT Karanganyar sebelah niki RT Karanganyar sedaya nyengkuyung. Nek sowan wonten Kuweni niku kados napa mboten sanes, Kyai sanes lho. Zaman Bayu musik Mas Supri Swergi lho. Nggih. Niku asli Piyai Kuweni. Nah, ngaturaken bawa Pak Santoso, Pak Lurah. Nggih sak gatuk-gatuk kalah karo Mas Eko mau. Yen perlu malah duet mawon ning kalih Mbak Mimin Apri lak pun kulino. Nggih, duet mawon. Niki ngicipi niki anak-anak niki monggo, nggih. Jadi Kang seumuran nih kali Mbak Tuti ngono. Kali Mbak Winong enggak apa-apa. Mbak Winong, ayo nang ngene, ayo. Santai Winong. Iki Pak Lurah lho nong, ya kudu hormat panjenengane kepala desa ya MC budayawan, seniman, wah komplit. Ngapunten lho Mas Santoso dek nalika penyen isih ngasto MC aku kan jarang melu beliau. Rung itu karo Pakne cah-cah to dhisik. Nong menyat nong. Pakne cah-cah ki ya wujud menungso. Nggih. Tunggak jati. Nggih. Pokoke jaman campur sarine Pak Santoso nek nderek Pak Santoso ki pakaian kudu rapi, guyon ra oleh lekor, ra oleh. Lulangke nuwun jenenge nuwun sewu iso pan mapan kok nek dagelan nuwun sewu. Nggih. Nggih. Nuwun sewu rada miring-miring ra apa-apa ning nek penyanyi MC iki ya. Nggih kudu mlaku sak. Lah niki kinten-kinten Winong niki masuk mboten mlebet campur sari. Oh, masuk niki.
Mengke kula nyuwun nomor ya, Di. Aduh, nggih. Dapat campur sari. Lho maksude sok nek nuwun sewu warga ki mbutuhke penyanyi niku tak jobke ngono lho kok. Nomor kula tasih dipun save to, Mas. Tese nek jenengan iki Mbak Mimin. Nggih, kersane Gumyak. Napa? Lintang Asmara mawon. Wah nggih, kersane. Santoso. Ajeng bawa engko nek kontes kula nggih peke karo Mas Taslim nek bawa niku wis kena. Kena kalah kok. Nggih, kalah sumunar nggih. Lintang Asmara Pak Santoso melawan Winong Nawangse. Yuk. Monggo Pak Lurah. Ayo rukun, kompak selalu warga Kweni, Randusari. Yang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulastri. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi seksi upayane datang balen jani janji sabaya mukti sabaya pati
Dipun pangapunten Mas Yaya. Nggih. Monggo pun lajengaken. Sembah nuwun Pak Lurah, Pak Joko ngaturaken panuwuning tanpa upami. Nggih, Pak Santoso. Pak Santoso nggih, nggih. Nggih, sembah nuwun. Nah, saya genti niki nggih genduk Birgita. Ya, iki. Birgita. Gandeng jaman sak mangke niki lagi tren jaman jadul. Nah, nggih ngaturake tembang-tembang ingkang radi jadul. Napa? Salah satunya adalah tambal ban. Oh, tambal ban. Ugi ngaturaken panuwun dumateng para kadang-kadang penggemar wayang saking Wayang Mania Community WMC ingkang sampun kempal manunggal wonten ing kuweni mriki sembah nuwun. Siapapun dalangnya yang penting pangmunya. Wayangnya nggih. Makasih, nggih, nggih. Iki nduk Birgita ki sing gayeng regeng karo deterjen kuwi. Wes Ayo tambah ayu. Ora apa-apa nok ngono dadi motivasi. Pripun, Kak? Semakin di atas tuh pancen angin saya gede. Nggih. Selalu dibanding-bandingkan dengan yang lain ndak apa sing penting semangat ora nyalai wis bismillah ya nok. Kaya aku ka sing do serik disantet nyatane Gusti Allah saya berkendak kun payakun dadi lan sehat. Kuwi nyantet kuwi jabrak opo. Jenengku mumbul menjilo terus do serik to. Demite iki kowe kok mah. Wetengku isine lading, gorok, silet ngono kuwi kok. Lho kowe ngerti ra lho. Wetenge isine lading, gunting, silet. Lho mlondoke gur separo. Sayane silet. Sayane silet. Yo, tambal ban nggih. Tambal ban. Yo. Yo. Monggo bersama Madangkara. Yuk, kecos. Oh, bertiga joget. Spesial buat Ayang Tiko. FKUB Ayah selalu. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan duit sing halal, layak pas sanggo sandang lan
Mbak Birgita Ayu made in saking kota Tahu Kediri. Saking Kediri. Nggih, Lembang semangat. Lulut. Iko. Majedar. Story ini angganu fitness wong loro. Lah kesehatan ki penting mergo sinden lah gaweane iki lenggah Bar terus. fitness terus mangan mie ayam ngono lho kok. Bar fitness yo mangan mie ayam apa-apa. Kok do pikirane mbok do Bar fitness kok mangan mie ayam. Saoto. Karo bideh. Mbak Mimin. Nggih. Mbak Pri napa to sebabe kok ngaturaken tembang-tembang kaya jadul napa mawon diaturake untuk membuktikan bahwa gamelan Indonesia niku pancen sangat fleksibel, sangat luwes, sangat luar biasa. Buktinipun napa nggih nggarap napa kemawon saged. Saged. Niku. Dangdut dilebokke gamelan ya masuk. Masuk. Roncong ya masuk, apa-apa masuk no. Luar biasa endahe gamelan ki nggon kuwi lho, Le. Nggih, mila saking menika gandeng menika ingkang dipun kersakaken lampanipun radi panjang Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih. Panjenengan saged istirahat. Nggih.